Lewung. Lewung. Nggo terspesial kagem Kanoman. Lewung nang kene regane pira, Mas? Nang kene Biasane jare 75 nek biasane ning kono 150, tapi nang kene 75. Iki gandeng karo warga dhewe, kene-kene wis kaya nang wong berarti separuh harga ya? Heeh, dikorting separuh harga. Ibu mau joget sini Bu sama saya tak warai gini-gini. Kok aja diwarai sing ora bener, ibune wong bener-bener wong baik-baik. Oh iya wong baik-baik. Wong baik-baik. Baik-baik. Nek kowe kebalik-balik ora baik-baik. Liwat. Monggo Mas Ain. Ya! Ayo, ayo. Ayo, Pak selamat. Selamat dari keluarga. Selamat. Yuk. Munggah Mat. Oh ya tas mudun ya. Sini ya Mas Yamin ketok gede ya. Urung. Jogetnya nanti. Urung. Durung. Suara dulu. Suara dulu. Suara dulu. Urung. Nyanyi sih. Nyanyi sih. Nah, udah kue maksudnya terus ke. Terus ke. Cabune. Terus ki sik. Terus ke kamu. Sabda pagi
Pamane sehat pamane. Pamane sehat. Ana apa rame temen dene? Hah? Kecewa? Iya. Ibu Wong iki urung rampung kok kecewa. Iya. Urung rampung. Oh, ibuke malah ngono. Hei, Itu dhewe. ibune malah mendesak. Ora kayak terus bersorak. Oh, bersorak. Iya, Oh, suaranya bersorak. beda, Bu. Gitu. Iki mertandani wong lemah lembut ya Oh, ngene. lemah lembut, iya, Ora iya, kasar iya. kaya kowe. Nek kowe mangane amplas ya kasar. Amplas. Lanjut. Lanjut ke, Nduk. Sabda pagi Lunas ya Mas liwunge ya Mas. lunas apa? Orang lunas kok. Like urung lunas. Urung. Oh alah. Tebes seket aku kok. Yo dangsur. Aku Kurang mending selawe. aku 10.000 lebokke susu ayo. Lah iki nek 100 piro? Nek satu saya medun Maring nanti. ndi saya medun. Iki apa munutane saya akeh banget kok. Iya. Mumpung wis isih kono wektu. Sindenan. Heeh, engko dihadirkan. Iki tok waca surat meneh sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Request Bapak Warsono ngaturaken lagu Jambu Alas anu manobong celeng mogok. Matur nuwun. Iki disambung, Mas. Eh? Jangan dipedot gitu. Lah iki tulisane spasine dawa ora kaya batire. Nomor 3 celeng mogok. Iya disambung maksudnya celeng sambung mogok gitu. Oh, celeng Ya. sambung mogok. Kuwi Nggih. balane nyong sing njaluk lagu lho, Reng. Niki Pak Warsono. Iya, bala buru. Kowe mulane yo request yo bener celeng mogok Celeng ngono. mogok jangan dipisah. Celeng jangan dipisah mogok gitu. Oh, celeng jangan dipisah mogok. Nggih. Ya. Iki saking Bapak Warsono. Muga-muga celenge mogok tenan. Njuk diburu Njuk kena. ngamanake tandurane sedulurku, Nggih, anak-anakku sing kabeh yang susukan. Petani-petani susukan nggih muga-muga aman saking hama. Iya. Saking hama menika kemin nggih aman. Muga-muga Iya. tandurane nggih sami tuwuh, sami kathah panene. Amin. Amin. Ya. Kamu dilanjut. kemen kok namat ke sini Thomas? Eh, Kemen kok namat ke sini? lho yo encen madepe kan sak ndi-ndi ning sing paling mirip yo ning kene iki. Niki Ya. sing ingkang sing pundi, Mbah? Ya iki nono Mbak Laras, Mbak Rini. Ah nggih, Kon monggo. joget iso, kon nembang ya iso. Pundutane apa kuwi? Pundutane Jambu Alas anu manobong kalian celeng mogok. Ya. Mangga. Nggih monggo Mbak Laras lir gumanti. Iki Mbak Laras kali sinten Mbah kali sing alit niki sinten? Ya, karo Arimbi ya kena. Arimbi. Rimbi joget. Nggih monggo Mbak Laras kalian Mbak Arimbi. Kowe mengko ya. Reng, Kalian sing sebelah kene ya kon menyat ben ora ngantuk bae. sing kene ya ana sing kon menyat iki. Ya ono. Apa Pirang-pirang. jagane kuat ngadeg iki. Lah wis tua-tua ngene. Tua-tua kae ya gen iso nyambut gawe. Nggih, siap Yo. dawuh. Rama. Laras karo Spoti Rimbi. Mas Soim. Lagune Jambu Alas. Ya, sepot. Sugeng dalu Mbak Laras. Sugeng dalu, Mas Gareng. Kita tambah dino kok tambah ayu. Alah ora. Hah, ora. Lah wong tambah ayu ngene jane kok. Ora, Ki mangane apa to kowe? Mangane balung. Balung. Heeh. Lho kaya sing nang lagu kuwi iki berarti. Heeh. Heeh, balung mangane. Oh alah, iki ana pamundutan Nggih, saking pripun, Mas Bapak Gareng? Warsono. Nggih. Menika pamundutane Jambu Alas. Jambu Alas, nggih, monggo. Nggih. Iki mbok pilih enten sing kepareng duet monggo Monggo, pemudane. Mas. Monggo.
Nyawiji duet sebualas monggo. Kali duit nggih Mas Gareng nggih, kali duit nggih. Lah iya iki duet dhisik, bar duet dadi duit. Dolen? Mas Elin. Mas Elin. Ayo. Ayo. Ayo naik Mas Elin. Iki sing duwe kawasan iki. Iki sing mbau reksa pepunden iki. Ya. Reng, Dolen? kuwi garwane Nak Siti Khotimah. Sing Ya kon duet kena duet. sing tumut teng Madya Laras Lah iki iya. kok, Mbah. Jebule yo Rombongan Madya Laras. pepunden. iku. Oh, Siti ning kono. Mbokmu gak oti kene nyanyi. Mbak oh, aku Heeh. Iki duet karo suamine yo malah. tak nyili bojone yo. Heeh. Siap. Monggo Mas, anu. Monggo, duet Mas. iki. Ramadan
sesembahan liya angejaba sesembahane marang Gusti Allah. Mula limang wektu kuwi rina lan wengi aja dilalekake. Monggo. Nggih. Ya ngiras pantes kanggo kesepuhan iki diaturake lagune Ilo Gondang. Ya. Nggih, monggo Mbak Rini Lagu kalian. klasik wah, ora Bu Murni. presiden tayang iki lho. Napa nggih, Mo? Iya. Iki berarti Nek lagu ora. lawas ngene iki. Ora sinden kolotan kok ora iso. Ayo sinden kulutan. Maksudnya Bu Murni lho. Iya, ayo Mbak Mur karo Rini menyat Ilo Gondang. Yo buka bonang. Tayang ora mil. Nek ora iso buka bonang, bukakan rok. Iya. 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 Kadar pirak wong lanang sing rosa-rosa jalan Sore-sore jalan luber dalan sorry ya Katar berat Palasik rasa-rasa katro esok magok sore ngegok Kuper ngegok Katar berat maning Palasik rasa-rasa katro Sore ngegok Kuper ngegok nyaron esok bonang kejengkang-jengkang Gabung sapa? ya Sare lao ilah jan. Rama kolak kerama Lejar pada balik Anak itu Elak ala dua